Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing sampun jawab salam kula tak doakaken utange lunas. Sing amine santer ketenger. Utang Bu. Dua utang pengen lunas di utange weruh durung sarate weruh durung weruh pengen weruh beli bayar. Ya iya utang pengen lunas ya bayar, beli bayar masa lunas. Pangapunten Bapak Ibu masyarakat desa Junti Weden nggih. Kula uluk salam niki saestu ndoakaken kula panjenengan sami ingkang hadir dateng majelis niki. Sing pertama assalamu utawi keselamatan alaikum kanggo panjenengan sami ingkang hadir dateng majelis niki. Kaping kalia warahmatullahi ari rahmat niku kasih sayang. Moga-moga kalawan wasilah salam dalus niki kula panjenengan sami kang hadir datang majelis niki sedaya disayang dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kaping 3 wa barakatuh. Ari barokah niku ziyadatul khair. Barokah niku tambahe kebagusan. Moga-moga kalawan wasilah salam dalus niki kula panjenengan sami kang hadir datang majelis niki sedaya ditambah kebagusane dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Tambah umure, tambah uripe, tambah sehat jasmani rohanine, tambah wekel ibadahe, tambah solot mekayane, tambah rajin sholat berjamaah, tambah rajin maca Qur'ane, tambah rajin sholawatane, tambah rajin marhabanane, tambah rajin tahlilane, tambah rajin teka ning pengajiane. Ibu-ibune sing tukang ngaji tambah bakti ning lakine. Ya Rabbal, saking arah mekaten jawab salam kula sing ikhlas, sing ridho, sing kompak bok menawa kalawan wasilah salam dalu seniki kula panjenengan sami kang hadir datang majelis niki sedaya dislametaken, disayang lan angsal keberkahan saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullih wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wala nabiyya wa rasula ba'dah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ai meneng bae wong buludan anak Kanjeng Nabi liwat jai meneng bae. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq. Al hadits au kama qala sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidina wasyakirin tsummal hamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du. Para alim, para ulama, para kiai, para sepuh bini sepuh, para ustad dan ustadzah, para haji lan hajah, calon haji calon hajah, wabil khusus panjenenganipun Al Mukarram Kang Ustad Ghufron selaku pengasuh Musola Nurul Huda, dan Romo Kiai Haji Jenal Mutakin, uga Kiai Haji Ma'uf, Kang Ustad Hanafi, Kang Ustad Gharib, Kang Ustad Amruddin, Kang Ustad Awaluddin, lan Kang Ustad Ilan Ihwani ingkang dipun muliakan Allah, ingkang kaula hormati. Panjenenganipun Bapak Kubu Asromin, boten kekantun Bapak anggota Dewan DPRD Kabupaten Bapak Suhendri, kalian sedaya pamong desanipun, boten kekantun Bapak Ketua BPD, Ketua LPM, Ketua MUI, Ketua DKM, para imam masjid, imam musola, Ketua RT, Ketua RW, Ketua blok, sedesa Junti Weden, ingkang kaula hormati. Segenap panitia penyelenggara peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baik saking ketuane sampai dugi pembawa acarane, uga termasuk tukang sound sisteme keding, ingkang kaula hormati. Ibu-ibu, bapak-bapak hadirin wal hadirat ingkang sampun hadir datang majelis ingkang mulia, mungguhipun Gusti Allah ingkang kaula hormati. Pertama langkung utama, mangga kula panjenengan sami ngaturaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun nyukari pinten-pinten kenikmatan, taufik hidayah sareng inayahipun, sehingga alhamdulillah wonten dateng kesempatan dalu puniki kula panjenengan sami saged bertatap muka, bermuwajah, bersilaturahim. Mugi-mugi silaturahim kula panjenengan sami dalu sedikit dadosaken sebab, dadosaken wasilah
ing setuhune wong kang seneng silaturahim bakal didawakaken umur lan uripe. Sing li amin amin ajan muga-muga untune kari telu. Enda bagian. Ya ambu hari ibu sing adom iki sing nyanding meneng bae. Semono welan kecrangap-crangap ajan. Bu, wong ngaji ku syarate sing pertama ainun ro'at, kelorone audunun samiat, ketelune qalbut taqi. Krungu jelas gamblang welan ngerti beli ngerti pengen ngerti pengen wong ngaji iku busing pertama ainun ro'at matanen delengaken mangga alhamdulillah. Pun cekap matur kesuwun pun matur suwun Kang. Iklan dikit Ibu ya. Tekang apa kana? Alah masih sore wis beli kelingan. Di toko ini tekang apa ya rampung. Sing pertama wong ngaji ainun ro'at matane delenga matane mel delenga deleng sapa Bu deleng sapa delengen mene delengen oli undang ado sing desa Bodas kecamatan Tugdana semene ganteng ya Allah beli di deleng ireng-ireng apane maling wis meneng apa mater yang sing ngomong. Ya eman Bu semene bagus ya di deleng-deleng acan ya Allah. Matane siap delenga. Sing nomor loro Bu wong ngaji udunun samiat kuping ngerongoka. Ngerongoka kenapa? Ngerongoka kenapa? Ngerongokaken apa sing diwulanga. Kaping telune qalbut taqi atine ati sing nrima anak kalimat doa doane bagus ning ati sampean ki doa ki seneng bagus tolik cangkeme aja memble bae aja ngemut jabur bae ngemut jabur bae beli kaur amine beli kaur ngono anak kalimat doa muni amin amin berapa muni amin amber keduman madrasamkan wong ngaji ku modale amin anak ayat Al-Qur'an diwaca muni Allah anak Kanjeng Nabi disebut arane maca sholawat dijak janji insya Allah baka syukuran alhamdulillah siap awas baka meneng bae bonggan mau untune kare telu suwe-suwe kare siji elang kabeh. Wong kang seneng silaturahim bakal didawakaken umur lan uripe. Wong kang seneng silaturahim barokah rizkine. Wong kang seneng silaturahim husnul khotimah akhir hayate. Ya Rabbal pangapunten sederek lanjut kula pengen tanglet dateng bapak-bapak ibu-ibu masyarakat desa Junti Weden KBB tek takoni nek kula sampean pengen di akhir hayate husnul khotimah pengen beli akhir hayate husnul khotimah sepisan maning pengen beli akhir hayate husnul khotimah muni pengen ku weru beli husnul khotimah ku kaya ngapa weru beli muli pengen weruh apa jang lamun sampean ditawani Bu pengen beli larutan wis jelas katon larutan Bu pengen beli apel wis jelas katon ana barange apel pengen beli gedang
pengen wis jelas akaton weruh arane gedang kaya konon. Nah kin kula takon sampean pengen di akhir hayate husnul khotimah. Pengen beli weruh husnul khotimah weruh. Beli weruh, pengen weruh temenan, siap ngaji, siap ngerongokaken, siap ngapalaken, siap ngamalaken, siap nyaraken, siap ngaduk. Alhamdulillah rayate bapakku oming. Iya ning WA-ne bapakku oming. Pun dipakune. Pangapunten Pakku, pangapunten. Rayate bapakku oming siap kabeh, siap ngaji siap. Siap ngapalaken siap, siap ngapalaken siap, siap nyaraken siap, siap ngaduk siap. Ya kupu-kupu pegawean ngaji ngantuk tuh. Yuk mangga sareng-sareng jaluk ning Gusti Allah amber akhir hayate husnul khotimah. Kula sedurunge ngamprak mana-mana mumpung masih pres, mumpung masih durung ngantuk, mumpung masih durung kesel, yuk belajar doa amber akhir hayate husnul khotimah. Siap bu siap? Melu karo kula bismillahirrahmanirrahim. Doa amber husnul khotimah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin amin ya rabbal. Apa protes Bapak? Mau sing diwaca doa apa? Bener tak salah? Bener. Siapa nyalakaken? Likari meluan bae diwuluki kok. Protes salah, salah. Ayo ya ya. Mau sing diwaca doa apa, Bu? Garepan mah doane ka bener tak salah. Bukan tanah sinyalakan serak siapa sinyalakan nenek. Ya Allah, ya bener anu nama Ustad doanya mah bung sayang beli pas. Sing di arep doa amber husnul khotimah, sing diwaca doa garepan mah, garepan ni, garepan punyem alhamdulillah, wis apal kabeh wis. Nah sekian yuk bareng-bareng doa amber husnul khotimah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah biha. Biha aja beha, biha aja. Di koma parek rumuelan jelas biha. Ning Al-Qur'an kung imalah ku babuk mungana siji bismillahi majreha wa mursaha mung siji-siji se Al-Qur'an kin mah doa njaluk husnul khotimah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah biha. Ya Allah biha. Ya Allah bi husnil khatimah. Qasna husnul hasal husnul apane. Ya Allah bi husnil khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Bruksun imuni kari brukku. Dibruk meneng bae. Iya terus. Iya terus. Amin ya rabbal. Mangga diwaca amber akhir hayate husnul khotimah. Allahumma amin ya rabbal.
Sholawat sareng salamipun Allah mugia kahatur mateng junjungan kula Nabi besar, Nabi agung, Nabi ingkang kula panjenengan sami peringati maulidnya pada dalu niki inggih menika Kanjeng Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalian sedaya keluarganipun para sahabat tabiin tabiat para pengikut termasuk kula panjenengan sami kang sami taat datang beliau mugi-mugi angsal syafaat saking beliau benjang wonten dinten kiamat. Allahumma amin ya rabbal. Ibu bapak diri nikalipun muliakan Allah subhanahu wa ta'ala. Sederenge kula lanjutaken nyuwun hadiah Fatihah khusus kangge almarhum Bapak Rumli kalian almarhumah Ibu Repina ala hadiniyah wa likulli niyatin sholihah wa ila hadrat Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila arwahi abdikal fakir Bapak Rumli wa ila arwahi abdikal fakirah Ibu Repina. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa afihim wa'anhum syai'ulillahi lahum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ibu-ibu, bapak-bapak hadirin wal hadirat ingkang dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Nalikane kula panjenengan sami kumpul bareng datang majelis ingkang mulya munggipun Gusti Allah dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kula sedaya kongkon bagus-bagusi, kongkon gawe mulya, kongkon gawe mambu wangi majelis kula panjenengan sami kelawan ngatah-ngataken maca selawat ning Kanjeng apa maningkin lagi peringatan lahirnya kanjeng Nabi. Sebab apa? Majelis niki, majelis ilmu niki salah setunggale taman suargane Gusti. Pangapunten jare ibu-ibu, bapak-bapak wong kene kabeh bae ari taman surga ku kaya mambune mambu apa? Mambu wa taman suarga iku mambune mambu wa Srawang Sriwi ning suwarga mambu wangi Srawang Sriwi wong junti weden pinggir kali mambu. Mambu apa, Bo? Halo, iku sing pinggir bani mambu apa? Mambu wangi tetep. Da wong junti weden tukang ngaji. Alhamdulillah. Capek Kanjeng Nabi zayyinu majalisakum bisolati alayya fa inna salatakum alayya nurul lakum yaumal qiyamah. Zayyinu bagusana paesana majalisakum majelis sira kabeh bisolati alayya lawan ngatah-ngataken maca selawat ning isun jare Kanjeng. Fa inna salatakum alayya maka ingsun wausan selawat sira kabeh ning isun jare Kanjeng Nabi nurul lakum yaumal qiyamah bisa kanggo madangi, bisa kanggo ngobori besok ning pepetenge dina kiamat ku Pak Bu peteng ru muni bubet konon kali bet kok angel payah. Dina kiamat ku peteng jeli, peteng ded, langkalis, lakada, lakacem,
lakali laka krek-krek sing bisa madangi nalika kula panjenengan sami wonten dateng dina kiamat Pak Bu jare Kanjeng Nabi waktu urip ning alam dunya ngakeh-ngakehaken maca sholawat ning Kanjeng maca sholawat ning Kanjeng Nabi Pak Bu dudu bae perintah Gusti Allah dudu bae perintah Kanjeng Nabi tapi Gusti Allah lan kabeh para malaikat pada maca sholawat ning Kanjeng ngandel napa mboten percaya ta beli pengen weruh buktine beli Bismillahirrahmanirrahim sing beli Allah Allah ajan moga-moga untune kari loro enda bagian beli muni Allah Allah aja nalika anak ayat Al-Quran diwaca toli ibu-ibu kupinge krungu cangkeme muni zikir ning Gusti Allah nyebut asmane Gusti Allah siap ikrungu beli ya Allah balik maning ya awas kula garep maca sampeane toli muni Allah dites jang kayak apa Allah wong junti beden bila anda batuqa minum kupinge rongokaken bila anda batuk minum lakonidin Allah ayo aja ketipu kenang suara Bu nyon kula kubling waca ayat Quran bila anda batuk sun minum lakonidin paling beliga jawab iya bener Allah jangkane kupinge rongoka anak ayat Al-Quran anak sing dudu ayat Al-Quran anak sing kudu muni Allah anak sing kudu muni Bismillahirrahmanirrahim Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima sapa wonge pengin slamet dunya akhirat sapa wonge pengin slamet dunya akhirat kudu wakal ngaji lan lakoni salat kudu wakal ngaji lan lakoni salat sapa wonge kudu wakal ngaji
lakoni salat. Amin amin ya rabbal. Nyangkan gerokaken kupingin gerokaken. Ya ini kan jangan sebelah kon macam parat je. Welan dadi geus apal. Kita mah ado. Nyon pada seneng Yusuf ning petang-petangku ketenger. Amber indena ngantuk berberkaton. Ya kena. Wes meneng abe menang aja ngali menang si Padang iki dengan si Padang masih kursi dan masih kosong anak. Kenapa meneng petang-petang tuh? Aber ngantuk berberkaton Ustaz. Kita mah tukang ngantuk madergah. Tapi ngantuk-ngantuk ke alhamdulillah wong junti weden masih gelem kula mah pangapunten Bapak terus terang bakaning pengajian toli ana wong ngantuk sampai tekan delu kula malah seneng bunga hati sebab Bapak Masya Allah wong junti weden ngantuke bae masih gelem apa maning melek. Alhamdulillah innallaha ing setuhune Gusti Allah wa malaikatahu lan kabeh para malaikate Gusti iku yusalluna pada maca sholawat ala nabi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu he wong junti weden lanang wadon gede cilik tua enom sing sugih sing durung sing duwe utang sing duwe sing lagi putak sing lagi sing dadi pejabat sing dadi amanu sing pada ngandel ba amanu ku maknane ngandel buka kula bekang hadir datang majelis dadi wong sing ngandel ning Gusti menusa kubu ana sing ngandel ana sing blingandel ana sing nurut ana sing blino ana sing gelem ana sing blibel ana sing taat ana sing blita ana sing rajin ana sing blira ana sing iyeng ana sing bliki ana sing lawan ana sing blingla wong junti weten pangapunten ana bli sing lawan ning Gusti Allah ana ble laka yakin ainul yakin wong junti weten laka sing lawan ning Gusti rakyate bapak kuwo oming laka sing lawan ning Gusti Allah Ustaz materga wong junti weten mah paling mung tibang akeh sing binurut ning Gusti iya beli kono iya beli dadi nurut kabeh kono tajuke cilik temen kun tajuk semun ku kepek ta beli pantes sega jamaah pengajian semenek lamun salat berjamaah ning tajukun kabeh mangsa momota ya Allah kin tajuk semun bakal subuh lega ta sesak lega saking apane saking gede berarti jelas wong youtuber laka sing lawan Gusti Allah tapi akeh sing nurut ning Gusti sebab apa wong junti weten insyaallah KTP-ne Islam alhamdulillah akeh umat KTP-ne Islam kabeh cuma sayang ning masjid durung kabeh ditakoni salate sukiki bae sapa weruh kok bengi dicabut ayo sapa sing weruh kok bengi dicabut nyawae sapa sing weruh jodoh pati rejeki blai langka sing weruh urusane Gusti Allah mulane Gusti Allah istimewa ngundang kula panjenengan sami ya ayyuhalladzina amanu he wong junti wonten sing pada ngandel bae
seolah-olah Gusti Allah ngomong bu sing ngandel bae sing ngandel mah ongko iya kono sing ngandel pada nurut ning Gusti Allah sing ngandel ya ongko ba madega sing ngandel anak genai sing ngandel anak gena sing nurut anak genai sing nurut ya anak genai ngandel napa mboten sallu alaihi lamun sampean ngandel pada maca sholawat ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasallimu taslima lan pada kirima salam penghormatan ning Kanjeng kirim salam sing iya ningan kanggo ya Allah wis judul kirim salam penghormatan ning Kanjeng ari kun munene kirim salam kanggo kakang sing kaduan kakange pada mene blibo ya Allah kin ki bengi kin sing hadir ki paku akeh lanang tak akeh wadon kene berarti jelas akeh randane bapak ya iya ya wong lanange laka pada digawab wong lanange yang kane kirim salam singkat dan soten Ustad kita mau wong lanange langka empu lagi kerja ning tiba dikirimi salam singkat do kula ngejake ibu kirim salam penghormatan ning Kanjeng jadi kirim salam singkat doane ning Kanjeng Nabi Moha sing lagi dieling-eling muludane bengi ki lahire bengi ki muga-muga kula panjenengan kabeh dadi wong sing ahli ngagungaken ning maulide Kanjeng Allahumma amin ya rabbal man azama maulidikum tusabi Allahu yaumal qiyamah sing sapa wonge ngagungaken ning maulide Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka wong mau angsal syafaat saking Kanjeng Nabi benjang wonten dinten kiamat Allahumma amin ya rabbal nyuwun acara gelar sorban wis digelar sorban wis ya wis kok kula maca sholawat toli panitiane muter gelar sorban ki kanggo apa kini ya kanggo nambah-nambah biaya mulutan konon alhamdulillah pun mangga sekedap balikan kirim salam sing kantoan kanggo Nabi akhir zaman najan ado sing panggonan kaya nyanding najan ado sing mata tapi parek ning hati sun janji bakal setia ngenteni kakang ngenteni mah ya Allah ngenteni ning pasar Karangampel ngenteni ning perapatan mundu konon ning zaman akhir bu janji karo Kanjeng Nabi sun janji bakal setia nuruti amin nuruti apa tadi Kanjeng Nabi nuruti ajarane Kanjeng amber apa nuruti Kanjeng Nabi amber oli syafaat sing Kanjeng ari syafaat ku apatan syafaat ku pitulung sing abit dunya sampai tekang akhir kenang kulane demen ning Kanjeng sering maca salawat ning Kanjeng Allahumma amin ya rabbal sallu ala nabi Muhammad mangga panitiane siap-siap panitiane mangga gelar sorban yuk sareng-sareng ngiras ngirus langsung bari kulane salawatan panitiane gelar sorban Allahumma sholli ala Muhammad
ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Mangga sareng Bu. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Wong lunga ngaji ganjarane nomor wahid. Ai sepi. Amin. Bagus. Sing amin berarti kupingnya ngerongok sisi kene mah kupingnya beli krungu kabeh. Wis diwara bakaana kalimat doa muni wong lunga ngaji ganjarane nomor wahid. Ari wahid ku siji. Wong lunga ngaji ganjarane paling utama. Wong lunga ngaji ganjarane paling ya. Wong lunga ngaji ganjarane nomor Kenapa beli amin? Kenapa Bu? Ya Allah. Wong lunga ngaji ganjarane nomor wahid. Muga-muga kula kabeh wafate syahid. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Hewan darat lautan lan malaikat nyuwunaken ampura ning wong ngaji awit mangkat. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Hingga balik ning dalane dipayungi wong ngaji. Apa maning lamun ngaji awan bengi. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. gelem maca sholawat diparingi 100 rahmat. Amin. 30 ning dunya 70 ning akhirat. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Bapak lan ibu ajawani tinggal salat amal kang manfaat kanggo sangu ning akhirat. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Muga-muga ingkang sampun nyukani sedekah kangge panitia wis aja curiga. Sing penting panut panitia Maulid Nabi, panitia mushola,
terutama Kang Ustad Gupron panitiane, ketua musolane, pengasuh musolane, ibu-ibu sing pada sampun sodakoh, muga-muga harta sing disodakohkeun diganti dening Allah Subhanahu wa taala kelawan harta ingkang luwih akeh, amin, luwih halal, amin, luwih barokah, amin, ya rabbal alhamdulillah. Eling-eling kula panjenengan sami gelem kumpul-kumpul bareng dateng majelis ingkang mulya mungkipun Gusti Allah duh wong junti weden. Nah, pada pikrungu ya kupingnya semono wong junti weden. Ora semaur-semaur acan. Ya guna dalem ta, anak ta, waras ta. Eling-eling kuda gelem kumpul bareng-bareng waya menek wis sedekah alhamdulillah, wis maca sholawat alhamdulillah, apa maning sing diwaca mau Pak Bu arane sholawat durung ada si cocok sholawat apa kalah? Salsul bae, durung cocok sulmaning. Bu, sabrang kali sholawat. Arane sholawat rahmat. Ana rahmatana. Kin pausing diwaca mau arane sholawat rahmat. Fadilah sholawat rahmat kula waca bareng-bareng datang majelis ingkang mulia. Muga-muga kula sing lagi sakit penyakit enggal diangkat kenang Gusti. Allahumma amin ya rabbal. Sing lagi puyeng ilang, sing lagi watuke, sing lagi encok-encoke, sing lagi wutune, sing lagi setruk-setruke, sing lagi lara endas-endase, sing lagi lara mata-matane, sing lagi lara untune, sing lagi lara tangan-tangane, sing lagi lara sikile. Ada bagen kunci sampean kuwoni ya Allah. Ya maling-malingannya semaur gabung. Mapan kula kan ngomong kupinge rongoka. Kupinge kerongokaken kan dibuka sing jelas. Masa sing lagi lara endas-endase ilang bagen. Ya Allah. Ya maling-malingane semaur gabo bakar rupane kudu menggok ya menggok. Wong numpak mobil gabak ka anak enggok kan kudune menggok menggok. Lamun lempeng ki anak truk lagi mogok kok dijendong pe konon. Lah blai. Bulane bagian maling-maling pengajian sampean putus semaur kudu ngomong tapi sekira-kirane omongan kudu dienggok kakenya menggok sing lagi lara endas waras konon ojo kuno sing lagi lara endas ilang bagian das ilang bagian ya lo terus begitu memonggah. Ya nyangka nih, kula kan beli ngomong hilang, sing lagi lara endase, siapa sing ngomong siapa? Kula mah beli ngomong beli, sampean sing ngomong sing lagi lara endase waras, sing lagi lara matane waras, sing lagi lara untune, sing lagi lara sikile, alhamdulillah. Intine sholawat mau kula panjenengan sebuah bareng-bareng datang majelis niki moga-moga kabeh ingkang hadir datang majelis niki masyarakat desa Junti Weden rakyate Bapak Kuwo Oming disehataken jasmani rohani dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alhamdulillah.
Pangapunten Bu, pangapunten ibu-ibu, bapak-bapak, dikumpulaken kenang panitia bengi nggih dijak apa je Bu? Dijak apa? Yang ngaji dalam rangka apa? Peringatan Maulid Nabi sing keceluk muluk selontaring jagat arane muludan wong muludan ora kudu ning cerbonan meneng bae kali ngrokaken bae kaya Allah rewel temen ya dreng ya prasane makna tabuane lewat wong muludan cukup karo pengajian wong muludan ora kudu pengajian wong muludan cukup karo marhabanan wong muludan ora kudu marhabanan wong muludan cukup karo maca Quran wong muludan ora kudu maca Quran wong muludan cukup karo sholawatan amin ya rabbal wong muludan berikutu makat ning Cirebon da makat ning Cirebon ning Sumber ning Trusmi apa maning ana sing jarah walisa nglaksanakan muludan berikutu kudu peplesiran wong muludan cukup karo nganakaken bokatan wong junti weden bisa nglanak nglaksanakan muludan nganggo pengajian sebab pengajian mah kudu akeh duit iya kono bukti nanti taruh bet kudu tiba iya panggungnya tiba alo-alo sepikire ya tiba kursi sing didodoki tiba banyu kanggo nginunge tiba jabure tiba dibayar siapa? Papa woming sedulur kula dewek alhamdulillah Allahumma amin ya rabbal mulane wong muludan beli kutu-kutu nganakaken pengajian cukup karo marhaba bokatan marhaba nene repot bae kenang beli kaul bae kenang dagangan ba kenang lulu duit ba pijer usaha ba dadi muludan disempat marhabanan cukup muludan dewekan karo ngagungaken lahir Kanjeng Nabi cukup karo maca cukup karo maca pangapunten bapak-bapak ibu-ibu wis pada bisa maca Quran durung Bu bisa maca Quran Bu bisa Masya Allah Bu mulane wong muludan beli kudu maca Quran sebab bapak ning zaman akhir akeh wong akeh manusa duwe matane beli picak beli kotok tapi beli katon ayo kenapa menang Bu duwe mata ning zaman akhir kini zaman akhir akeh wong duwe mata tapi matane beli picak beli kotok tapi beli katon siji nomor loro ning zaman akhir akeh wong akeh manusa duwe kuping beli budeg beli tuli tapi beli krungu ana beli akeh ku kaya apa cang durung diterang-terangkan ada akeh kaya ya aning zaman akhir akeh wong akeh manusia duwe hati hatine beli mati tapi beli rasa beli duwe bamarasa mulane wong muludan beli kutu ngaji Quran beli kutu maca Quran cukup karo
solawatan. Wis nerakan telu dikit. Ake wong duwe mata, mata beli picek dikotok bu, tapi beli katon pirang-pirang ning zaman akhir menusa uwong kula panjenengan sami umure wis 60 tahun 70 tahun tapi beli katon maca Al-Qur'an. Beli katon ning tulisan Al-Qur'an. Pirang-pirang wong judi weden beli matane beli kotok dipicek beli katon deleng musa, beli katon deleng mas, beli katon deleng kia, beli katon deleng us. Iya kono. Ana wong kene ana. Muga-muga kula panjenengan kabeh duwe matane katon, matane cekas, matane jelas deleng sing manfaat. Deleng tajuk katon, deleng masjid, deleng Al-Qur'an, deleng ustad, deleng kiai, deleng pakuwu, deleng lakine dewek, ilok ngalem tabeli, ilok ngalem beli laki. Ya Allah, wis bab galemen kok. Yuk dititeni. Oh iya kun oli wong ngaji ku Bu. Madir ka wong sing arane ilmu lamun sampean ngaji ngerongokaken toli paham ngerti toli muni. Oh iya iya. Yo bareng muni kabeh. Ternyata kita ki umur wis 70 tahun matane durung picek durung kotok tapi masih durung katon deleng huruf-huruf Al-Qur'an, masih durung bisa maca Qur'an. Ana wong kene ana njaluk pangapura ning Gusti. Al-Qur'anku Pak Bujare almarhum almaghfurlah Gus Dur. Al-Qur'an iku tanpa ditulis bisa diwaca. Artine lamun sampean saking bisa maca Qur'an wis sing apal bae apa. Kedumane sampean ku apa? Kita mah alhamdulillah Ustaz, Qur'an ku ana 114 surat tapi keduman mung Al-Fatihah, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, Alhamdulillah. Mulane sing sering perlu tahlil. Wong tahlil kah kabeh sing diwaca ayat-ayate Gusti Allah. Wis sing nomor 1 muga-muga kula panjenengan matane sehat waras toli deleng sing manfaat. Allahumma amin ya rabbal. Sing nomor lorone Pak Buning zaman akhir ake menusa ake wong duwe kupinge beli budeg, kuping beli budeg beli tuli tapi beli kro. Apa buktine? Hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Suarane wong apa? Biasane wong adzan genah ning ndi? Ning masjid awat tatawan ing tajuk. Pangapunten sampean lamun lagi ning pasar, lamun lagi ning sawah, lamun lagi kerja, lamun lagi dagangan, lamun lagi nunggoni warung, ana suarane wong adzan ku krungu ta beli. Wis krungu ku toli pada marak ta beli. Ya mending masih krungu mah mending kumakadana ana sing beli krungu berarti jelas kuping beli budeg beli tuli tapi beli krungu ana suarane dan padahal adan iku undangane Gusti Allah. Ya Allah akeh ning zaman akhir undangane Gusti Allah kalah kenang undangane Paku. Ayo ngandel beli undangane Gusti Allah sing duwe urip, sing ngupai nikmat, sing ngupai rezeki, sing duwe bumi, sing duwe langit, diundang kenang Gusti Allah sampai ake-ake meleot. Tapi diundang kenang Gusti kenang Pakuwu rikat. Contoh apa? Penuru contoh penuru. Contoh. Bapakku ngadeg ngumumaken rakyat
kabeh bae lanang wadon sukiki jam 10 pada kumpulan ing kantor kubu desa Junti Weden. Jam 10 takon le sampean. Dipaya papaku garap papakumu garap upai beras setengah kintal duite 2 juta. Jam 10 sukiki market jam pira ngomonga market jam pira ngomonga jam 7 jam 6 jam 10 jam 9 sedurunge jam 10 wis teu. Masya Allah, aja mani sampean si masih tandang, mbok tua sing. Garap mentiwa, garap tingkat tolku. Jare siapa? Ya bujemu ipaku ngomong, kongkong matak tingkat tol. Anak peju dipahit beras setengah kintal. Anda mau kena ada? Kalau duit 2 juta dikaku dewek bae ngejak putu makono duite dijaluk. Pak kuwu ngongkone jam 10 ning kantorku dipae duit dipae beras setengah kin duit 2 juta. Jam 6 wis mang jam 7 wis mang matur gaduk beras setengah kita duit 2 juta entok beli di pangan sebulan entok beli kurang beli. Ya Allah, undangane Gusti Allah kalah kenang undangane Paku. Gusti Allah ngundang waktu duhur jam 12 ning tajuk Nurul Huda hayya alal falah market jam pira ngomong ayo ngomong bro market jam pira ora mar kaca. Ya Allah, tegawaya beduk pegawean durung tutup pragat. Ya tutup kalau pragat kepada mung wong ngaji kubu wong nembang sairku baka awale ag telorone ya ag maning mulane tegawaya beduk pegawean durung wong di kono wong di tegawaya beduk pegawean durung tegawaya asar kloyonge mangkat ning tegawaya magrib matane wis wayah tegawaya isa gelar-gelar wayahe subuh. Ya syukur wong Junti Weden daripada ngaku dewek mah. Ya iya Ustad, jare Ustad puja ari wong ngaji ku belajar dadi wong belajar dadi wong belajar dadi wong eling wong sabar segalane. Kaligane ketemu dalane najan pegelan kesel bapak ibu nunggune beli peduli dadi kelakone